Putri Sulis ya ing warni nun sewu nggih Pak nggih. Wah. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Sura lawe tuk prangkung pojana kara mebela wirat moyo kan urung sihuning gugur dadi kusumaning bangsa dawahke apa nduk langgame manut sampean langgame Sri Uning mau Sri Uning ya Sri Uning Mustika Tuban lan sabaya pati lalewong Sri
Sumloro saka Dirgantara 50.000 bebungah. Nggih. Saka Juragan Sayur Jaya Raya Nogosari Keongan lho. Juragan Sayur. Juragan Sayur. Ngersake perahu layar aja diplerok iki to, Mas. Oh nggih, wah jan. Oh menika piye? Alhamdulillah iki hasil dari polo gembandul lan polo kependem ya. Apa kuwi sing gembandul? Gembandul kuwi ana ing kae lho, ana ing Lombok, ana ing tomat, timun. Lah iki gembandul. Ku seneng ta timun? Seneng banget. Iya. Yo ditampa bebunge 50.000. Matur nuwun. Marga wong wedok ki wadah saumpamane. Wah nggih. Wadah guna kaya ya to, esuk bisa nyimpen lan nglumbukke. Wadah penemu ya to. Wadah bocah lho. Wadah lah sing kari dhewe. Nggih, menika wah aku ki yo seneng lho Pak Denek ngene iki. Iya, mula kuwi. Piyayi iki nek piyayi kene iki budaya kabeh. Beda karo nggon aku kono. Didongake muga-muga Juragane Sayur Jaya Raya tansah sukses. Yo panene melimpah. Amin, amin, amin. Bablas ke wae ora apa-apa. Nggih. Yo. Yo. Iya. ngenangken tiasa ngabege kawengku sagung jajan oh nanging sanget hangikipi sang resikaneka putra kang anjok saking wiaji tansah marang sukma sinumaya winah ing asepi sinembang kelengingkan pambukaning warana sirepke Mas
pamundutan saking besan kinasih muga kena kanggo tombo kesel ya nok. Napa Mas? Ya iki pamundutane besan kinasih. Gek disambung yo iki live streaming gen urut gen runtut marga iki kagiatan langsung yang ada di mancanegara, yang ada di Jakarta dan lain sebagainya bisa menyaksikan Pak Gimin yang mantu. Oke. Iya Dok. Angat jalan sore tempe ojo dole dalete ojo dole dalete iki paling ana jas ireng kato ireng Pak Gimin seneng tamune yo seneng Pak Gimin seneng tamune yo seneng jas ireng katok ireng Pak Gimin seneng tamune yo seneng lho iki lah ya wong disugata kaya ngene ya kumulo syukur alhamdulillah datang ke dalam Allah Subhanahu wa taala nikmat mana yang kau dustai di sini suasana aman adoh saka banjir adoh saka angin puting beliung tanah longsor kita prihatin yang ada di Sumatera Aceh lan liya-liyane kuwi jeriti tangis sing padha kekurangan pangan sing padha awake lara jeriting wong tuwa sing lagi kelangan papan panggonan lan semu barang ilang kabeh mula kudu diwakake nggone syukur marang Gusti lho ning jagongan kene iki dahar es ya seger ram yo dahar sego ya wareg wah dan nikmate ram lho iki mula kudu digedhek-gedhekke nggonmu syukur marang Gusti ngono ya. Syukur kok Pak D. Iya, alhamdulillah najanto iki dadi presiden Gelang Kalung kalah karo ibu iki tak kandhani. Alah iki sepi kok, Dik. Ya wis sawangan ibu iki lho, gelange iki lho. Gedene sakmene. Mbok kula ngaten kalunge iki lho. Sing klewer kaya ngono. Mosok niki penyanyi laris kok sitoke ra duwe gelang, Bu. Iki lagi sepine gaden kabeh kok. Nggih ayu jane ora ndek apa-apa. Bolang nggih. Lah wong ya sepi jope Pak D. Wong ya kahanane lagi kaya ngene, tak lebokne gaden kabeh. Oh, ngono-ngono ya ora apa-apa. Sing penting jalan sik ya tunggu nyambung nyawa ya to. Apik. Iya. Iki ning Podang Kuning ya, Nok. Nggih. Pamundutane Pak Gimin nek nganti ora diaturke ya mesake Celewu. Lah nggih. Celewu kok nek nganti iki ora mbaturke mulih iki iso napa pidana. Pidana potong mulih lakune dengkleh-dengkleh. Mas Sewu. Yo Podang Kuning garap Sragenan ya, Kang. Nggih. Yo kaya ngapa? Yo greget. Kaya ngapa? Sugeng midhangetaken Pak Gimin. Atur para tamu sayangan Baskara Intel Audio Sound System.
nenong ya Dek. Oh sik ya. Oh ambekan sih. Iya ambekan sih marah bobo. Apa kowe